Diwarai nang bojone cara nyekel iwak grameh. Dadi nyekel iwak grameh kuwi ora sembarangan nyekel. Soale iwak grameh kuwi dikelilingi karo eri sing renggeh-renggeh banget. Sumpah sih nyekel iwak grameh sing bener jebule angel banget. Dadi pas aki njiot iwak grameh, posisi grameh kudune miring. Men tangane juga ora kena eri. Kiye nyong golek nyekel iwak grameh juga esik aku banget. Ya anu wedi barang soale mbok tangane nganti kesogrok. Masalahe kukuku anu dawa kok. Wis lah nyerah gari bojone bae sing kon ngesokna mengkolam. Delengna bojoku golek ngontana iwak grameh mengkolam mbok kepenak banget tapi asline angel. Ya ora kabeh wong kuwi bisa nyekel iwak grameh sing bener. Contone nyong bae ya, lagi Aldo aki diwarai nyekel iwak grameh nang bapake Aldo. Ya karena anu nembe pertama sih ya, jadi ya wajar banget esih wedi. Ki sih mending anu grameh ora begitu gede. Lah nek anu grameh indukan kudu bener hati-hati golek nyekel. Cara nyekele pancen kudu bener, soale marah sih mbok iwake nganti rusak. Di samping kuwe juga mbok tangane nganti kena eri. Sing marasi maning tuli nek iwak grameh mencolot. Soale bojoku sering banget ketampar iwak grameh. Lah kabeh-kabeh aki golek duit mesti ana bae resikone. Wis ngati-ati pun sing jenengane musibah kan ora ana sing ngerti. Cuma ya karena wis terbiasa dadi ora dirasa. Winginane ana sing komen, "Mbak, gawe konten agi resik-resik grameh." Insya Allah kapan-kapan ya, soale bojoku nek njaluk digorengna iwak grameh, iwak jair. Dadi bojoku dewek sing resiki nyong terima garing gorenge tok. Soale bagiku nek resiki iwak kuwi suwe apa maning iwake anu esi urip. Nah, ketambah nguwangi sisike, nguwangi insange, nguwangi kotorane. Lah pokoke nyong terima resike bae.